Tari bantengan telu cacai nyambut gawe bebarengan nggih. Dua putri pus-pus nggih audio sound system nggih saking Superjati kagunganipun Mas Subedi nggih. Lan ugi sesarengan YouTuber nggih Cak Sopyan pribadi saking Kaliwungu nggih. Tari bantengan disukani gending Mama niki pamundutan saking Mbak C nggih Kaliwungu. Penak gendinge Mama. Nggih, Mbak C, sesarengan Mbak C tembel. Oh, nggih, apaan sih ditembel Mama? Nggih. Gendinge penak bojo loro. Nggih. Oh, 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 oh. Ye. Oh, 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 oh. Oh. Yeay. Abang biru lampu di lampu disco awakku rumah mikir bojo loro. Lah kok mikir bojo loro Mama? Bojo sing ana jaluk disayang. Ada yang sing disayang sing enom. Sing tuwa kenjora tukok eno gelang. Sirai mumet orang bisa turu. Ora bisa turu. Antara pring mama bukan temanku. Anggon waktu Mikir butuh ya mikir belanja jerasa iki rasa no dewi yo tolong dino lemono boleh nyanyi Bapak tolong dino melina kini aduh enak sing setino kanggo sapa kanggo sing enom sing setino kanggo sing enom iya ta Mbak sing sabar toh sabar bar nggih apa masih rabi loro nggih oh Puter uwai sawo mikir rapi sing ngomong iya jaluk disayang iya sing tuwa kenjur waga titikan yo sirai mumet rapi saturu ora bisa turu antaprik bukan temanku anggon waktu mikir butuh mikir belanja jerasa iki bengkong hati iya telung dino limono boleh nyanyi Mbak sih aduh enak aduh penak tenan panjene setino
sedino kanggo sapa karo aku mama sing sedina kanggo liya iyo sing sedina kanggo liya ya ojo loro di Bali nang panggonane nggih tak kei gendingan medoroan Sronen Sakti cak karyan bar Jabar Madura dados yo ayo le ayo mer oke yo oh yo hey ho hey ho hey aduh hey ho hey ho lo oh yo yo awas hop pekaten para rawuh panjenengan sampun mirsani tari bandengan nggih